Keterangan ini kan cabron kalau ini wetolak tuhulan luru ing sunurul kiamat ing pepadangan dinong kiamat biljudi ing dalam sikap atau sifat lumo wasahawati tegese lumo nengkawa jatuh moko nemu ing sunru ing nuro yaumil qiyamah fil atsi ing dalam ngelak fisaumi ing dalam poso ngendikane sebagiane para wali niku aku kunggulan perkara 10 nang panggonan 10 ternyata kurang nemu ning kono tak temu ning panggonan 10 sing liya orang kaya sing mau ning pertama aku golek keluhuran kali rasa gumedi ternyata sing tak temu itu keluhuran itu justru yang ini wong minggu ini sikap pandai pasor wong ini kebetulan itu malah orang jadi gede malah jadi cilik jadi ini wong wakah nyawat wadolak itu wadolak itu lain baca aku boleh ngibadah maksudnya ngawulo nang pengirat ing dalam sholat tak pikir wong agar wis sholat iku rasanya wis netepi jejering ibadah fawat wat fawat jadu moga tatu mengisung fil warok ternyata ibadah iku justru nikoni sikap ngati-hati ngedoi barang larangan ngedoi barang sing mekru ngedoi barang sing ora jelas halal haram niku nunggu kekuatan ibadah malah nek sholat agen wong iso ngomong takbir akhirnya salah ning wirahi ora mungkin iso kejaba panjenengan sing wis atine duwe rasa ngawula nang pengiran iso wae sali salat ning haram ditelat apa meneh makruh sing subhat ditelat wa talabtu ruhata fil khirsi aku golek ngepengin ngepenak awak ning sikap sing semangat liku golek dunyo ternyata kepenak ngawak iku terus ning gone sikap zuhud zuhud iku sekarang dirasa pengin ning dunia itu pengen seneng ya nek duwe gak apa-apa ning seneng wong nek seneng lah iman nek iman ati nek wis gak milih nang akhirat mana wong wis nate iso wae rasane kuat kalau wong ora muda wis susah apa meneh ngantek kelong rasanya sedekah kau orang teman pangan deh kau nak zakat kau orang tak perlu ni, iki. Buat walap tu nurul qalbi, aku ikut gulai padang ingati. Satu neng solat awan.
sing wong-wong akeh do meruh. Ya ternyata pemajat dulu dalikan nur di sholatil layli sirra. Ternyata di kurasa padang itu sudah sembahyang bengi terkana wong meruh. Wong turu kabeh, jongorok kabeh. Aku tangi sembahnya. Tak rasakin ning hati padang. Ini wong suwi sembahyang begini kok ora padang-padang ini peteng iki nemenen wa talabtu lagi terakhir wa talabtu nurul qiyamah nang dino kiamat iku keadaan kacau wis ora wis kabeh tuh geseh saka panggonane. Gunung mawur dadi aku, segoro akhir gurukan dadi pulih. Wong sakanane bingung kabeh. Di kiamat ku sak dunya nek misale ning rumahan dinar emas yang Melayu pun sing kasih cek iso pun batur ngono ayo sedih ngoten koyo kiamat kawisan kok ana kiamat temenan jan sak dunya mlayu ning dimeneng ana lu tulung karo tim sar manu kuwo aku golek padange pepadang sing iso ngilangi petenge kiamat. Aku lumang anggere wong tak wayahi. Ternyata fawajatu fil aqsi fil sam. Ternyata padange kiamat iku tak temu ning gone. Ngrasake rekasan ing poso. Ngelak salih, ngeleh, lemes. Iku sesuai sumadangi kiamat. An Sahl ibn Sa'adin, kata itu sahabat Sahl bin Sa'ad radhiyallahu anhu. Ani Nabi Sayyid Nabi Muhammad SAW. Wala ustawu kami Rasul. Inna fil jannati. Temen iku ing dalam suarku. Opo baban lawang. Yukalu kang den ucapake langgah duwining bab mau apa ar-rayyanu jeneng rayyan sesuk ning swarga iku ning swarga ora sesuk swarga iku wis ana nek sabrene umbi tau diingkon Nabi Adam ning swarga iku ana lawang sing jenenge rayyan yadhulu kang bakal mlebu minggu sangka bab mau sapa asa imuna wong-wong sing sregep poso kejaba Ramadan tak wajib sunah mbok Senin Kemis mbok padang bulan telung dina 13-15 poso suro tanggal 10 poso besar tanggal 9 tanggal 8 tanggal 9 orang-orang ini tanggal semua dan sapi turut layat huru kang ora bakal lebih minggu sama bak mau sopo ahadun wong suci ghairuhu kang saliyane iso imun sing iso mlebu ning lawang royan iku mung wong sing ahli poso karena kaya aku wis gak tau poso sunah belas ya. Anane Ramadan ora isin beda burung aku ora melok bakso. Iso aku ga iso mlebu Bruno ko upo mlebu sekarang. Yuk aku den undang lagi. Aina so imun. Ono wong undang-undang nek turu ning dekat ning dunya nono. Assalamualaikum. Sampun tinggal dunya. Ning akhirat
aina iku ana di asa imuna utawa wong sing sregep poso. Fayakumun moko padha jumeneng ngadeg kabeh sing ahli poso. Layat hulu rapakal bisa mancing minusung ngeblak sopa ahadun wajib ngelung kang saliyane so imun. Fa'idha takhonu nalikane wis padha mlebu sapa so imun sangka lawang royan mau ugliko den kancing den tutup apa bab walam yadhul moga ora bisa mlebu maneh minusung ngeblak sapa ahadun wong suwiji. Ini wis wong siap sing poso-poso wis sudah berbuka langsung tetep gendep. Lan ya ora ketan justus poso iku semakin ngerasa akhir koso semakin itu menjadi bekal badang awak badang atine badang pikire dino kiamat. Nah, ini kiamat itu uang hamil yang langsung berjoli saking geter. Bapak sudah kenal sampai sopo, sudah parah, bapak mulai berjus yang biar tegak. Senangan yang guna-guna itu tambah lewat Tuhan. Kenapa ngerti sopo asyikhan? Imam Bukhari, Imam Muslim. Wa an Abi Sa'idin saya sahabat Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala ustawu golang di ka sapa Abi Sa'id qala ustawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma min 'abdin ora ono talika kula ya sumu kang gelem basa abdin fi sabilillah ing dalem atepi dalane Allah illa ba'ata kecobo mutuake sapa Allah Allah bidzalika akram mungkin mengono yasumu wajau ing awake adin anin nari sangka neraka wajau ing raine ngene kena maksude yo awak lah sabina kelawan 70 apa nihori fanil apa maknanya? Tahun nih didoke munggo coro adohin jarak munu adohin jangan rokok ini nek dikelakoni wong laku di 70 tahun kene Jakarta mlaku anggap bae setengah sasi lah. Ini Sumatera ya anggap bae rong wulan. Mlaku ni umpama mlaku. Aduh. 70 tahun perjalanan 70 tahun. Dadi aduh wis ora krungu lah sampeyan. Rawang ati sapa Syekh Imam Bukhari Muslim. Wa tolak tulan nuru aku al-jawaza ing bisa liwat ail mururo tegese liwat ala sirati ing atase wat fi udhiyatin ing dalam sembelian tegese kurban aku kumpulek kan ana cerita ya seso wong iku nek kurban misale kurban wedhus seso nek ning siratal mustaqim iku ning sirat ning wet sing terbentang antarane mahsyar tekan swarga sing isone neraka iku numpak wedhus ono sing nyawuri no numpak wedhus wedhus nek ditumpaki malah mundur lho. Ya maksudnya aku ngamal di korban wedus. Nanti ini rupanya mengkuti rupanya wedus. Apa rupamu apa-apa. Tapi wafah wajah dungu kanu mengisun ruh ing jawas mafis sodakoti ing dalam sedekah.
Sedekah itu artinya sedekah, nek sedekah wajib jenenge zakat. Zakat itu sedekah yang diambilkan dari hasil panenan bahan makan pokok, beras, jagung, ngecoro maduro, gandum, kurma, juga hasil dari dagang. Setiap tahun dikalkulasi keuntungannya piro sing wis sak wis dicukup utangi. Sak nisab umpama wis tekan sak nisab, sak nisabe tak kita kok kairuman go nisabe. Dicukup 2.5%. Duwe emas. Wis ana genep sak nisab dicukup dilongi wedhuai. Duwe wedhus. Celeng iso bae aku 40. Dicukup. Lagi jaket sing mati nanti oliannya lah. Monopun pendeman, monopun temon. Nek sodako ya sedekah ya tau itu sedekah sedekah itu sing zakat sunnah sedekah takaran nerangake mbah Suyuti Imam Suyuti sopo Suyuti Imam Suyuti anna sawaba sadaqati temenan ganjaran yang sedekah itu kom satu anwai ano lima biro-biro berno wahidatun wahidatun utawi kang werna siji kubi asratin lawan 3/10 bayal ke asraiku ala sahihil jismi sedekah nang wong sing waras sawai wahidatun tekan saksi-saksi menaik ubidis aina kelawan tikil bid sangan buluh disana umurnya ya wajah disin iku alal a'mah ingatasi wong sing wutong wal mubitala umtali man wong sing kena coba mbok loro sing ndadekake cacat lah mbok lumpuh mbok mati separuh mbok wis pokoke iku ganjarane tikel 90 wahidatun utakan siji mana iku bidis imi ati alfin dikelpit sangang ngatus ewu wahya utawi sedekah sing dikelan ganjaran iku sangang ngatus ewu iku ala alimin maring wong alim
au faqihin utawa wong sing ahli ilmu ne. Gitu. Oh, iya, iya. Mungkin yang kakak ngutahui ini berumat-umat. Mulanya aku rotok telat ini mungkin. Anu, akhir tahun untuk utang-utang ini. Udungnya untuk. Ini kira aku akbar menjalur kue yora. Ini mati wai yora apa-apa. Bitis ime adin. Pitung atus, sangang atus. Bitis in sangang buluh ya. Bitis atin lawan sangang atus. Bayal tawitis imi'ah iku alati kurobatin. Kurobatin gimana? Uwan nanggona sedekah nang wong sing duwe kekerabatan. Sana. Sana lagi. Artinya sing hubungan famili ini dekat. Ning muhtajin yang dia memang membutuhkan uang sing butuh orang kondur duwe kerabat ning sing sugih orang sing ora duwe wa wahidat ning siji menek bimi ati alfin kelawan untuk sewu ganjaran 100.000 wa bimi alfai wa wa utawi 100.000 ku alal abawa ini sedekah munjung ning wong tuwa loro utawa salah siji nek sing siji wis raka ana. Wa wahidatun tekan jumlah iku bitis imi ati alfin kelawan tuh sangangatus ewu wa yauti wahidah bitis imi ati iku ala alimin yang tersim wong alim au faqihin utawa wong sing ahli ilmu faqih alimun. Mungkin sing dikersake alim iku alimun billah. Wong sing ahli ma'rifat. Nek wong sing ahli syariah di istilahke fuqaha. Nek ulama dudunge ya padha ae. Wong wong gak duwe istilah dhewe-dhewe. Insyaallah sing dikersake alim iku wong sing alimun billah, arifun billah. Wong sing ahli ma'rifah. Au faqih itu wong sing ahli ilmu fikih. Dikese ahli ilmu apa? Ahli syariah. Jadi sedekah mbak Paya itu namanya letih. Jadi mbak Paya itu saya sudah demeni santri ini ya apa ya. Nanti dihukum barang lah. Dan nganes ngisin-ngisin ke waris. Ini banyu wangi boleh di malah sing lapor ke putunya dewa itu. Jika ini juga dan terserah pemutusan pengadilan ning Jombang iku. Cuman kaya sing Jombang ora wong NU, bukan orang NU. Wa talatulan aku luru an najata ing slamet minan nari samandro kae jahanam ati sing roko jahanam fil mubahati. Ing dalem ngasilake piro-piro perkara kang mubah. Aku iku golek slamet saka neraka tak pikir iku sing penting aku nglakoni hal-hal sing ora haram tegese sing mubah. Sing mubah iku hal-hal yang diperbolehkan. Finail yang dalam merkoleh mubahat, tapi bahwa jatuh nemu itu naik najat tak minat nar
fitar kisahwating dalam ninggal biro-biro kepinginan. Syahwat itu keinginan. Apa ya? Barang-barang sing nyahwati, sing mingin kene. Angger iso gelem ninggal. Mula kaya Sayyidina Umar itu. Ngerti ora kersa ngunjuk es. Alasane opo? Ono ayat ngendikan ini. Walatus anunna yauma idin anin amin. Kenikmatan itu harus dipertanggungjawabkan di sini akhirat ini. Mulai yang memenuhi mangan wayedo, mangan segoro jolele, mangan gerunjol lain. Wayedo mangan diwak warna-warna langsung sambil korek gak ada terasi ini lah. Wayah itu ngejus es gue makan ngombe banyu gendong uras manggut dispenser. Wayah itu numpak mobil yang gue ngonrel. Ya artinya hal-hal sing menti ke dipingini nafsu, dipingini hati itu akan menjadi jalan untuk selamat dari neraka. Kau uangku nak ngejar syahwat. Mungkin pertama kali sing mubah, sing halal. Kau terus munda, makruh baik kok, makruh dilakukan. Kau nawis makruh. Icip-icip sing haram, gua nawis kerasan ninggal kianya. Kalau saat dulunya itu terjadi, ngaduh. Aja nuruti pingin kepinginan. Kalau ketika sopo Abu Sulaiman Ad-Daruni, Mbah Kiai Sulaiman Ad-Daruni wali, La'an adruka iktine artian tautawi ninggal ingsun min asya'i songo mangan sore ingsun mangan bengi akan malam lukmatan ing sakpuluhan iku ahabu luwih nyenengake ilaya maring ingsun min an akuma katimbang ngarep yang tunjuk meneng ingsun alaila tegesing jumbong ibadah ingsun alaila ing dalam wengi ila akhiri hitumku akhiri lain aku ninggal orang mangan bengi mangan sore orang ketang sak puluhan lah. Iku luwih seneng ke. Aku luwih seneng timbangannya aku semongi betetet ibadah. Kena baik kena mangan. Gua sudah mangan ngemil dengan tak turu. Artine ninggalake kepinginan. En ninggalake perkara sing dipingini atine. Saiki yo usum TV ku promosake warung-warung jenenge kuliner artis-artis iki. Ono sing siput makanan iwak laut. Ono sing bebek lele itu dipromosikan berarti itu sangat bertentangan dengan dawuh bagi Abu Sulaiman Ad-Daruni ini. Wattalatulan nuru isun hubballahi ing demen Allah Ta'ala kalimun Allah fid dunya ning dunya
fi dunia ing dalam dunia. Fi tarki hati kesegin dalam ninggal dunia. Fa wajat mongga nemui sunuhu ing hubillah fi zikrillah ing dalam iling nang Allah Ta'ala khalimahu luhur Allah. Aku golek piye carane ati iso seneng mbek pangeran. Wis kuwi dunyo rono-rono dak tinggal kabeh. Wong-wong do seneng kae seneng ya tinggal. Ternyata seneng mbek pangeran niku. Munggo cara latihan niku. Ngekeh-ngekeh dikir. Nah, ini yang diambil oleh ulama-ulama tasawuf mengajarkan kondo akeh zikir nang Allah. Zikir sing utama iku siji Allah, loro la ilaha illallah. Iku intine niku. Mula Syekh Muhammad Bauddin Nasyabandi iku wiridane kanggo nglatih ati ben ora lali mbek pangeran niku Allah, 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 Allah. Syekh Abdul Qadir Jilani wiridane la ilaha illallah. Mbah Imam Ghazali wiridane Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Korang dikosopo kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam adzikr utawi zikir. Zikir iku bil lisan iso bil qalbi. Ana ya bareng antara lisan yo nyebut atine eling. Umpamane atine dong iso eling, ora-orane lisane nyebut. Ya kaya umume wong saiki lah. Wong tahlilan iki apa eling pangeran ora kok. Ditangkeme lho la ilaha illallah ning atine berkah. Kaya sing ora nyebut ning mung ning ati. Dadi bahasane zikir sir iku ning ati, nek zikir jahr ning lisan. Benere mono yo lisane ngucap, atine yo ilang. Iku khairun luwih bagus, luwih apik minas sedekah katimbang sedekah sing ora nganggo zikir. Kuwi zikir utami zikir. Iku khairun luwih bagus minas siyami katimbangan yang poso sing ora nganggu dikit. Salah putih sakjur ni poso ora dikira belas iyo naiyo. Nek poso mbek sedekah mbek dikir, sedekah mbek dikir yo bagus. Nama jati sebab usahi anabi urayrata tanya pura wal makna utekang dan kersake iku zikrullah nyebut Allah binahwi tahlilin kelawan sepadane tahlil makna la ilaha illallah wa tasbihin lan maca subhanallah wa tahmidin maca alhamdulillah iku khairun luwih bagus zikrullah utawi iling Allah binahwi tahlil kelawan sepadane maca tahlilan tahlil wa tasbih maca tasbih wa tahmid maca alhamdulillah iku khairul bagus min sedekatin nafli katimbangane ganjarane sedekah sunnah wa zikr utawi zikir iku aksar luwih oke apane caban ganjarane wa anfa'u luwih manfaat minasiyami katimbangane poso. Sing ape yo dikir yo poso yo dikir yo so tako genep selametan ini tanggane yo no berkati
Yo no ta lile. Wa talabtu lan aku luru al afiyah saing afiyah itu selamat. Fil majami ing dalam piro-piro nggon kumpul. Ai majami enas piro-piro nggon kumpul ing wong akeh. Aku rasaku nek umpamane wong iku akeh. Tanggane akeh, kancane kumpul iku kok rasane kok tak pikir akeh selamat. Ternyata bahwa jatuh moko nemu ingsun ing salam afiyah iku fil auzrati ninggalem urip dhewe. Wis gak kanca gak sapa wis. Dhewekan wis. Sing njero kamar nek mamah ora ning alas turun. Syukur. Dinanipun Mbah Sunan Muria Raden Said ning pucuk gunung. Padahal nek wudu kudu medhun. Wong saiki munggah Gunung Muria wae wis dalane wis api. Iku wae mengke-mengke. Jaman-jaman Mbah Sunan Muria ning pucuk Gunung Muria iku lak durung dalane durung didandani. Ngono munggah medhun. Urip dhewe dinanipun Syekh sing disebut Datuk Kahfi. Mbah Datuk iku ning Gunung Sembuh sak lore makome Kanjeng Sunan Gunung Jati. Iku yo ngono. Ning pucuk. Syekh Jumatul Kubro ning pucuk Gunung Geger Penyu daerah Kaliurang ngereng-ngereng Gunung Merapi. Mbah Kiai Slamet nang ngereng-ngereng Gunung Slamet. Iya Kiai Ageng Mekukuang Mbah Abdullah Takwim nang ngereng-ngereng Gunung Sindoro, Gunung Supi. Dewe wis kembang iku nek ngumpul wong iku perkara enek kok kene ra kale ora nyoba mergo nggih ketukul apa dalan iki nengke upamane nyoba rada ora pati alus jare jenta wis jamane kok kate wong akeh wong urip mbek bojo kudu geger terus enek keperu-keperuan mulanya berbahagialah orang yang tidak punya siapa-siapa. Ini buddha-buddha lanang sing rende buddha sekarang sarapi ya tuh selamat namamu. Sekandali ngono iku repot, ngono iku nasi golek mulai menesing mulai sing ayu sing alah ditambah podo karo ngrabu perkara yo nek iso mule golek yo do ora sanggule podo temen-temen lah duwe pinginan itu kaon lah sing dunya iku lanang wedok podo ae. Tentang dungeng ini ada masing tersinggung ingin dungeng. Biar aku Abu Nuwas itu lah termasuk wali. Cuman beliau ini memang ahli dalam penyampaian ulangan itu modelingan itu. Gaya ini goyok-goyok-goyok. Iya nih buah kayak mau lanang zaman semono itu lanang ya buah nih selalu rapi, tuh rapi nih. Akhirnya sih itu ngadep kalau Mbah Abu Nuwas. Tono poji, wanu Mbah lagi jalur-jalur pulau nih, umpah-umpah.
lawane rapi mawon. Oh iya iya iya. Wis bali-bali tak atasane. Tenan ya, taman di nanti aja lah sing tersinggung lo ya. Niki aku mendungeng. Soal buat tenan buat aku karo dungeng. Ya nanti sing tersinggung, sorry. Akhirnya Mbah Kiai Abu Nuwas iku dawuhi nang Mbah Nyai. Nyai. Nggih. Lunga pasar nggih. Kuwi napa? Tuku telo telung karung. Nggih. Sekang omah dijai dikutuk. Sing sak karung dibuntel kertas abang. Sing sak karung dibuntel kertas ijo. Sing sak karung dibuntel kertas kuning. Dan ngono utusan karo wong. Anu yo, wis sak kampung iki sing lanang-lanang diaturi kabeh kuwi. Selamatan. Nggih. Bareng iso kok kabeh. Sederek-sederek to yo. Niki kula kalih nyanyi. Badhe selamatan. Panganan sing eco wonten sing bundel ijem, wonten sing kuning, wonten sing abrit. Ele, kuwi sing bundel abang kuwi diidum ke sik. Tunggu kabeh, terus disiji lanang-lanang. Mbah Kiai ingin dikawani. Terus pun di rasa pripun anu sedaya-sedaya telo. Dan iki dereng, ini sing bundel kuning dhewe. Takane rasane napa? Telo. Niki sing ijem dhuwe ana. Niki nggih telo. Boros terus to yo kula aturi pirsa. Meh sing dhuwur cendhek mbuh kambine abang mbuh ijo yo is rasane telo. Jadi rasa keker, ya. Lanang yo telo. Ora sangaya. Kula Kanjeng Nabi tau dawuh nek kowe ning dalan iku tok wong ayu, kowe bali yo. Innal buta wahid. Wah, aku dapat iso jelas ini. Iki ngomong tua. Habis coba lah. Kalau nanti ke sebuah kusari, nam kusari. Wal uzratu tawis yang jenengan ning uzlah urib dewi. Fil haqi qating dalam kanyatani iku iktizalul khisali pisah ninggalake piro-piro pekerti al-madlu matikan din wadu siru monggo utawi lapet ya utawi uzlah sing ana lapete iku
iku labet mau litak litak bedili sifati kanggo ganti sifat sifat sing biasane turunan saiki iki melek biasane omong-omong saiki meneng biasane mangan enak saiki mangane ora enak sing iso nglabeti iku nglabet labet uzlah iku labet ing uzlah iku sing digoleki ganti ning sikap-sikap yang biyen penak saiki ora penak biyen seneng nglakoni maksiat saiki ora lali tanahi orang krono ngeduh anil autoni soko waton soko panggonan atau domisili soko tanah air jadi orang kok ninggal ke rumah terus ning pucuk gunung iki sing dadi tujuan tujuan iku mau ngedohi ngedohake awak soko sikap-sikap sing ora api digantikan sikap sing api mulo bahasane Mbah Kiai Kusairi uzlah sing temenan iku nguzlahi amal orang nguzlahi awak lah nguzlahi ning pucuk gunung nek ning kono maksiat ya padha ae tapi memang sing dimaksud ya pertama nguzlah dhewe iku ya ben ora kuwi kok ya memang abot wong kumpul wong akeh tetapi iseng gegemah gomo iki termasuk uzlah mulai Mbah Hadi biyen tau Mbah Ki Soleh Darat tau matur karo Mbah Hadi Mbah nopo jenengan sekitar penabri semakin wonten semakin panggilan sing tepi saking kita wonten tengah wono lak-lak cengkampil langiripun noto manah jungkung ibadah mbah yora awakmu ning kutho kumpul wong akeh werna-werna tapi sik ngegedeh ngukuh agama ganjarane gedhe kuwi le ya cuma memang mengabut wong kumpul wong main gora melok main kumpul wong nomeran ora nomeran ya angel bakalan tiga sepuh ahli at-taqqah nanti abu ahli at-taqqah rahimahullah ta'ala ngendekane ilbas ngangguwa siro ma'ana si satani poro menuso ma'ing perkoro yal basuna kan bodoh nganggu soponas kue nek kue nyandang ya koyok sandangane wong-wong kai ojo bedo umume wong nyandang pergi buatana awal merkulio siro mimma sanggo perkara ya kuluna kang padha mangan sapa nas kowe mangan ya panganan sing dipangan wong-wong kae wong-wong mangan sego kowe sego mangan jangan bayem wis kowe lumrahe jangan gantir popo kowe nganggo sandangan iku sandangan iki wong-wong kae umume paling-paling paling larang merek sabir syukur dan merek saluku kemerek yang anu Allah ji biar rumpulah ibu ini yang ganggu itu mah ini lu kusuran tapi yang mangan kaya umumnya wong mangan kaya rasa sing regane puluhan ewu lah yes mangan yes berdoa yes betul sepincur kane paling petang ewu paling tambah bakwan siji orang tambah tahu susur kumbine yo teh orang gue ini aku teh tawar tetapi yang paling bagus one farid
Infarid lan dewi okuwi anilmu saking nas bisiri kelawan ati nih. Nah, yang beda dari yang sebanyakan orang itu ati nih. Kue mangane podo mbek wong-wong, kue nyandangi podo mbek wong-wong, tapi bikin hati lebih istimewa dari banyak orang. Neng fawajat dulu kan nama isunu inul kalti fit tafakuri neng mikir-mikir maring keagungan neng Allah. Tak pikir mulai ngaji usah padang. Tak pikir maca Quran usah padang. Wong mulai ngaji padang ini banyak wes. Ono trondong-trondong padang. Kalau mau cek Quran, ini dia peteng-peteng ya. Wah, nemen deh. Gue dikandani, gue gak sumpah, gue gak ngaji. Kalau dia siapa ini, oh, ngomong apa. Tapi gue gak mikir, fi adni makhlukatillahi ta'ala. Yang dalam agungnya gede nih apa ya ulien nuduhake maring keagungan Allah ulien nuduhake maring keagungan ulien nuduhake maring keagungan keagungan ini Allah mikir nang makhluk Allah jadi nek wong mikir maring makhluk iku iso ndadekake atiku nemu atiku iso ngrasakake betapa Allah itu agung Allah itu besar Allah itu tinggi Maha tinggi maksudnya. Contohnya kaya orang gelnek umumnya orang gelok lukisan. Saya didelok lukisan ini. Wabi yuk. Kejan kali kaya foto yuk. Ini kalau orang iseng ini yuk seplek ya. Nek-nek orang iseng gena. Delok lukisan orang ketok lukisan ini. Saya dibiji iseng lukis. Iki iseng lukis hebat ini. Jadi begitu lo lukisannya yang dipikir itu yang lukis, orang lukisannya kalau lo bulan bunder dengan purnomo orang ngalem bulan nih malah ning ati ngalem nang pengirannya ngegum gimana Masya Allah, Gusti Allah nitah kayak bulan itu gak murup kok ya iso madani. Jadi mereka enam bulan gue opo lan itu gue pais-pais jaga dur. Nek tu kau orang sedang ingin petang, awak bus karo songi opo. Uh,
iku lho mucu-mucu yo. Metu banyu ne. Iku banyu kondi. Ngono iki metu abluke. Kuwi sing apa-apa ning jero yo sapa. Oh. Gedene semono jepro yo. Iku sing nyumet sumbune sapa. Wae awakmu ro bojomu bagus kaya Janaka misal. Iku gak ro bojomu ya Allah, masyaallah. Betapa Allah Maha Kuasa. Bojoku bagus ya. Jan gak ana sing ngguli. Sedulur meneh proto lundune. Niku ya Allah. Uang kuwele iku ini orang pinter sing gawe gak ija uang ini pinter yang gawe hati gawe elek oh angel asli alimu gawe elek gawe api gak ija gue seneng isa pintermu gawe api gawe elek ya gawane arep api terus mis uang ini gue tulisannya tulisan memang gue ahli nulis kot sing api ini gue kok nulis elek-elek gak ija. Paling ini itu, kalau pocong-pocong tulisanmu kaya rambut rumah, ini kan nulis yang api ya besok. Tapi Gusti Allah nggak bisa ngewati ya. Itu nggak bisa ngewati ya besok. Tafakkur sa'atin afdalu min ibadati sanatin. Kowe ibadah nunggu poso, salat, sunat maksudnya kira setahun. Iku isih kalah utamane karo sedelok ae. Kowe mikir-mikir makhluk Allah sing iso nemokake duwe kesimpulan betapa agungnya Allah, betapa kuasanya Allah. Jadi uang itu pelajaran itu ya ada kelas C, ada kelas luru, ada kelas telu. Nek biar tak mikirnya kan ngono asa itu tuh beda mana, gue duur mana. Jadi nek ada cara wong tahlil la ilaha illallah la ma'budu illallah artine kanggone wong sing kelase nggih kelas siji maknane la ilaha illallah iku la ma'budu illallah gak ono zat sing wajib dikawulani kejaba Allah artine fungsine ngerasa nek kawula sing pengiran sing kudu disembah gamane ya mung Allah. Iku kelas siji. Dan nek wis ngono mundak meneh kelas loro. La mahbuba illallah. Ora ono sing disenengi kejaba Allah. Dunya ora, akhirat ora. Wong ora, kewan ora. Ora ono sing disenengi kejaba Allah wae. Iki la mahbuba illallah. Nek kowe kelasmu kelas siji la mahbuba illallah. Kok kowe nyaku la mahbuba illallah? Ya dobel. Gone wis la mahbuba illallah, atiku munggah meneh nang gone la maujuda illallah. Ngerasa akhir ternyata sing wujud mung Allah liyane kabeh ora ono hilang hampa mulane ono Imam Tahlilan la ilaha illallah la ma'bud
ilaha illallah. La ilaha illallah, la mawujuda illallah, la ilaha illallah, la ilallah. Ini asli orang paham tak ya ini. Wong iku unggahan. Nek kowe durung tekan atimu unggahan la mawujuda illallah, tapi muni mau la mawujuda illallah, malah dadine sirik. Wong kowe cek weruh bujur anak isi ruang angka isi rembulan terus rengingi kowe ngomong la mawujuda illallah, artinya ya pokoknya nganggep nek rengingi ya pangeran, bujur ya pangeran ngono. Nah, apa itu sing iso ngukur? Aku sih seneng mbek kae. Nah, aja ngomong la mahbuba illallah. Kowe yang ngomongnya la mahbuda illallah. Aku nyembah mung ning Gusti. Nah, iki nek mumuni la mahbuba illallah sementara atimu dhek seneng renono iku kira. Kowe nggih muni la mahbuba illallah. Kok ngomong la mawujuda illallah iku ya kliru. Iki sing kadang-kadang ora dijelaske karo kiai-kiai dadi latah ini. Wa fana'id dunya lan ing dalam rusak ing dunya, mikir nek dunya iku rusak artine akan sirna, akan hilang pada saatnya. Jadi kaya dunya iku nek ibarate kanggo ning atine wong sing mikire jero iku kaya nyawang apa ke panganan sing diputer-puter terus nek dijilat-jilat wis manis ya kan. Koyok busa umpluk tidak lama itu. Buih itu tidak lama. Dia akan hilang. Wa ahwalil akhirati lan mikir-mikir pekiwing dina akhirat. Mikir ayo sesok iku nek ning akhirat iku wis ora ana wong kenal. Nggone surat apa ya sing ora tentu. La tamliku li nafsin syai'an. La tamliku nafsun li nafsin syai'an. Ning akhirat iku wis ora ana wong nanggung-nanggone wong liya. Ben apa? Aku repot. Wis beres melu aku ora ana. Ning akhirat iki dhewe-dhewe. Mone bojone, mone anake, mone pakne, mone mbokne. Ning akhirat sedih dhewe. Susah ditanggung dhewe. Wa sa'ir umuri hima lan sekabeh pira-pira urusan dunia lan akhirah dipikir jero dirasakake. Wa taksir nafsi lan sembrono ning awak. Nafsi itu maksudnya awak itu hati ya. Wa tahzi bihalan ngersi'i nafsi. Dia carane hati itu resik, carane hati itu gak sembrono. Wa hamliha lan dorong nafsi alal istiqomah tingata seistiqomah amaliyah. Aja demennya, demennya anjar. Untuk orang minggu, setahun,
ilang. Kejaba rasaning ati padhang tak temu nalikaning mikir-mikir kaya ngono mau, tak temu juga wal buka ing dalam nangis waktu sahari dalam waktu tengah wengi. Sahur sahari ini mana di tengah wengi. Wengi dhewea nangis, nangis ning ngersane pengiran. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Mbek nangis guru bangsane dosane akeh. Guru bangsane awake ino. Rumangsane awake selama iki sembrono durung iso genah nindakake ing lakone dawuh-dawuhe pangeran. Njur mikir ku aku dadi apa, njur ngarep-ngarep kelase pangeran mbek nangis. Terus bagian yang ulama wakaf tu aku itu ngendeki itu rotus dan madet ala abiding yang atasnya wong sing aling ibadah bucah yo. Ya Allah tak salah sergeping ibadah baca macam biasalah wiridan maca Quran ngono he gak mari-mari tur bahwa ahli utawi abid mau kiyaki nangis-nangis aku tumuka ku takon karo abid mau karo wong sing ibadahmu mimma iku sangka apa buka kang utawi tangismu kowe kok nangis nopo. Bakwala mengucap sebuah abid rau abid iku rasa wedi yaji dukang nemuha ing rau ah sebuah lekhaifun al-khaifun awang sing bodoh wedi iku lubing dalam mati ni khaifun tangisan kuloniku tangisan tiang-tiang sing ngerasa wedes teng ati, ati ini tak sanggara sawedes mawon. Kulaku untuk mengkotakkan aku lalu maring ati, wama iku apa arroh adu kawi rasa wedi mawon. Wedi sing priye. Kulang matur abid, arroh adu nidai. Gini ku, ini diundang atau berdining undang-undang ada yang mana roh utan roh atun roh itu anida orang ini aku dimana nih roh atun nida berdining binjing wonten undang-undang dil arti kelawan depona joaken ala Allah yang atasi Allah Ta'ala kalemun ulam bincang tengah akhirat sedoyong tiang ini badai tipun timbali badai tipun ajengakan diajok ke tengah saning Allah niku misalnya semua manusia hendaknya bersiap untuk menghadap undang-undangin kira-kira ini nah kuno kuatas mungkin bincing ketika kuno pun sedoyong tiang ini pun dipun dawi, dipun timbali lajeng ke sepatus ngadep dengan salipun Allah atas tundi kulo beton apa kulo ngamal kulo sing piripun kulo pikir tu kawalasan apa mbut dan kulo niku medes iku ya ini
saiki pente ini. Ini saiki sini utak yang membakso mie ayam. Serimping. Bumbu baladu. Saya juga terkejut terus. Orang nak mikir sesuatu yang akhirat ni tiada cerita yang saling Allah gurupo, dipikir belas. Nampak mikir ngono yang kau nak mana sudur. Orang nak mahu susah mikir sesorang ditakdir, orang nak susah sesos. Orang nyantang orang susah sesos ikut butuh meh. Ngaku obas kalah kape, kalau susah ini sesuatu yang akhirat. Sahabat Ibn Abbas radhiyallahu anhu biqouli ta'ala wa idza batala ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun sholat, rukuke, sujude, takbire, ngangkat tangane priye. Nek wis munggah meneh kelase gak bicara saat rat-rat rukun, bicara ati. Ketika kowe sujud, ketika kowe rukuk, atimu kudu piye. Iku sing penting. Cuman saiki wis paham kabeh nek salat rukun salat mendina kok mau saya cek aja salat rukun ae. Nek gak muga-muga. Kok ya wae dewe. Ojo mung kenal ning jari. Nek Kanjeng Nabi. Ojo kenal muga-muga kenal ora mung jari. Minggu ni Gusti Allah. Ya Allah. Wong-wong sing macet tebing, wong-wong sing wis nek bahasa umum kena jajak. Wong-wong sing wis jajak bingung sanggon dene atine ketarik nang pengirane makrifat iki. Begitu dahsyat sehingga tidak kelingan lagi, tidak ingat lagi soal-soal sekaitan yang mendunia. Mula roto-roto ya, roto-roto, umat segepi, roto-roto. Sekarang rapi. Sekarang eling lah, ini mendunia, gue opung. Ya enak, mungsing. Ini contohnya Yogus Yaakob. Pamane Gustur macet tu, sampai situ harga. Bisa Farkas putus macet tu, dan nikah. Umar bin Salim, adine bebasan Salim sing tak ni macam mana gini. Ya gue kan. Habib, boleh Habib Ahmad bin Alwi yang hajat sing disebut berkunjung itu aku kado. Apa itu nikah pura apa tapi termasuk masjid aku memang wis orang dia pengen yang kecoba hati ini semendina itu semingkantil lebih pengiran orang masih nyenang ke hati coba pengiran ya wajib lah orang
Senjadilnya di duit ya ini. Akhirnya susah kok di sini. Tapi yang mana itu gak bisa tiba itu hanya kelas-kelas C. Ya, tapi dia tiba itu ayo gak nyelamat no ya wis. Yes. Tidak renggeng-renggeng dia menawa kok tekan bangsa nih itu kelas pemiran bisa munggah pikiran nih munggah hati nih nah Gusti Allah Allahumma